sini. Waduh. Yo kowe kapok ra. Mbok bonggol. Jarene lek di cekleki rambane wae cilik-cilik. Ya wis nek wong borongne lumayan. Digarek rumpuk. Terus engko ditanduri neh. Tapi ya wis kadung kemangkuken salahe dicekleki malah diseneni. Nek dicekleki kira anak wohe. Wae cilik-cilik. Yo wis daripada dingu sampai sok cilik-cilik. Mendingan tak borong nih ae, delalahna nek wong borong. Weh, telo malah dicekleki godhong iki nek wae nek ra dirabuk neh yo. Kaya iso woh. Ngene iki sak ngrabuk, ra diabuk kaya cilik-cilik. Keprik nyeprik kaya karo-karuan. Ora dirabuk neh telone wae. Ngrumpuk, tanduri neh entuk nek motor kok nang kene. Duit maning gekan. Lho. Aduh, mantap. Duit iki. Hei. Lah kok gawe ontran gawane rabuk kok. Weh. Wong wedok sing gawe ontran. Ontran apa nih? Ontran glogok jaran lah wong telo sik arep dirabuk lho kok malah mbok anu ki. Kowe. Masak nonte war dirabuk. Lah jereke sampean lho, lek pemene dicekleki wae cilik. Ya nek wong borong ya tak olehi lah. Teh kok dirabuk lho kok Mas. Wong kok arep dirabuk neh lho kok malah mbok dol. Lah piye to sampean dhewe sing ngomong jere cilik-cilik ya wis tak dol ae. Aduh, Pak kan kowe kok. Aduh. Pok. Rasakno. Wong lanang gur nyeneni ae sine. Aduh. Yo kowe kapok rasakno. Wong kok jengkel. Tenan kowe iki malah. Rawedi aku. Wong tewas. Sing ngomong kan sampean dhewe to. Lah aku ya ora ndek dhuwit. Utang uang terus kok. Warung bendina utang. Telo arep dirabuk neh kok malah. So, Ya salahe mbok seneni wingi dicekleki. Ya wis lah tak dol sisan ae. didol ra omong. Kan wae cilik-cilik. Yang penting kene sisan. Waduh pegel aku. Hah. Weh. Oh, iki terane jarak di. Ada. Jarak dibenteli wong iki tali ngene. Aku ra wedi. Weh, tali kene. Banteng kene kayak kowe. Wong kok taku. Tali. Tali deh. Sak. Wong kok tak semremet kok rasane kowe. Aku ya semremet rasane sampean. Kowe jenenge nyelot wani tenan kok. Lah sampean ki aja galak-galak.